awan iki ademe. Enteni paino iki dijak njogo hak budal wong. Yang dise paino iki. Tengah wengi kak budal. Iki wis jam setengah 1. Budal. Yang dise paino iki. Awak ngenteni dewian sampai bulu kutuku merinding kabeh ini. Arek wak niat temen kan. Ndang budalis musik sore. Oleh geran Jogo tak malam jemua. Paling ngograb rame ini sregepnya ngograb iki. Tapi sing penting kopine dhisik. Oh, ini adem ta. Kayak kate ono apa ini. Nah, ini merinding. Bulu kutu langi kabeh ya. Aduh, tambah merinding. Hah? Ora. Warai. Enggak no. Ojo nglamun ae. Oh, kena gitu wong wedi ae kan. Aku nglamun ngono mati. Sampai apa kon wis budal iki setengah 1. Ora iki ngono sik sore kon kesregepen. Lah, aku tangi turu. Bener ae suaramu ngono. Lah kon tangi turu langsung rene. Ya apa suaraku? Suarane metu tuwek ngono kon. Wis sik suaramu cekak serak ngono. Kan lek mari diombeni ngene serak-serak basah no. Iya lah, cek semangat jaga lingkungan ini. Ayo ndang budal no. Yo ayo. Iki hawane ruh merinding. Kawan. Wis. Awe no. Jaga to, Pak. Bareng awakmu apes tok. Piye iki kok? Jaga bareng awakmu. Petuk kontrol yo. Apane sepeda ilang. Oh iya. Jaga lek Pak malam jemua ngene aduh. Awak merinding kabeh. Aduh yo njene. Iya iki. Merinding aku karuan rasane. Tapi wong tugas desa ora apa-apa. Iki merinding dilakoni ae. Nek jane bayarane yo ditambahi ta. Njaluk tambah iki lingkungane awake dhewe. Masih lingkungane awake dhewe. Iki tugas ngamano anu apa? Lingkungan sekitar awake dhewe iki lho cak aman. Masih aman lek awak merinding ini. Enak sing dijogo. Sing jogo merinding. Bulu-bulu. Cek tas opo no. Iku petir. Untuk lampu disko tas iku. Waduh, aku tambah kemrimingan. Ya cok wedi ae wis. Iku sing kelap-kelap sik tas iku. Oh, tekoyan iku lho. Iya paling yo. Oh, bom iku. Paling perang dunia ketiga iku paling saiki wis keaman. Ndi keaman. Nah, nek Israel iku. Ngono Palestina Timur Tengah kuwi yo. Iya, saiki anune wis dadi abu semua. Dadi awu. Nek bom lembut wis. Waduh. Wis bengi lali aku sore mang itu rokok wis ketekan rokok iki. Olono warung Madura. Bengi-bengi gak ada rokok. Bila karepe ngono lek jam 12 ini gak ada rokok. Mang lali aku jam 09 mang buka bos saiki ndi yo. Oh, di warung Madura paling ngono. Nek kena tak jaluk narek ya. Iso nek Israel gak iso kalah. Dari apa lek dikeroyok? Wah, saiki dikeroyok. Ono arek paling. Nang dikeroyok nyene lan tinju siji lawan siji. Ya lek kowe aku. Kon diri kok. Anu golek rokok ndi ono dodol rokok. Ya tutup pisan. Wong jamene kok golek rokok. Iki ono rokok. Ya gak lega aku lek jaluk iku sajane. Lah ono kate tuku ndi sing buka iku. Kain jaluk gak lega, ya iki tuh pun cek lega. Arep ngono kate kon tuku nang kancane. Limbang dijaluk ya gak lega ya dituku. Lah ono warung Madura, ndi warung Madura iku?
Ya sik nyabrang lek warung Madura. Di Suramadu kono. Ya kadoan lek kok ngono. Warung Madura jenenge tok. Duduk warunge di Madura. Warung Maduraro. Endi no warung Madura iku no. Lek warung Madura biasa wong jenggoten ngene lho. Ya kayak iki lho warung Madura iku. Duduk wong aku sing golek kok. Lagi warung Madura lek ya ini ya tutup. Ajari sapa? Wong wis bengi. Biasanya 24 jam. Dibuka tok. Ya malah lawangi rusak. Kan tutup. Ya gak ngono. Jadi di India warung Madura iku buka 24 jam. Lek 24 jam buka tok ya genok lawangi berarti. Waduh, kok njaluk ae kah? Oh, iya jaluk ae timbang tuku. Ate jaluk ae warung Madura yang buka 24 jam. Rewel teman iki. Boleh kentean ya, kita kok mulai. Ya kon, tapi duwe kene. Wong aku karepe kate utang ora tuku. Rika ku rada kondi lek warung Madura buka 24 jam. Apa iku? Motor bakso wis mulai ngono ning golek rokok. Wong kok duwe ngene. Iku bakso Madura iku. Burung Madura iku Jawa iku alane yaene wis mulai. Jenenge ku Pak Breng. Ya jenenge tok. Hari koyo kok tak gak tau keluyuran tak dekam tok karo lek 24 jam lek bukae. Contone koyo Indo Parat, Indo Mei, Indo Juni. Kata rokok lagi kita rokok paling. Apa ngono? Apa ngawur ngene omonge. Direken udah gede kancane yo. Biasanya bukae 25 jam. Oh, saiki 48. waduh lagi tambah kendang le wong. Iya, rokok entek ngono. Iki tak bayar utang meneh tak bayar. Ini kate opo? Kok lemut ta dek kene. Boh. Opo e rono wis. Warung Madura sing ndek kono lho. Sing sandinge pertelon niku. Kiamat gak buka. Buka lagi kiamat setengah hari. Ngono lono selor gendeng. Aro ya awake dhewe menan gendenge. Iku duduk warung jenenge sampai kiamat iku. Iku jenenge masjid. Bukae setengah hari. Warung Madura iku. Buka setengah hari. Mulai kapan buka setengah hari iku? Iku jenenge warung hak niat iku. Orang niat dodolan. Wis rono wis kok. Akal Kok tak oleh sih? Rono wis. Entek kok iki. Oh. Hati yo malam Jumat saiki. Ini PT hilang sampai rodanya ini oh gak aman ini. Tak delok nang pos kayak menora rek kanyang tak parani nang omahe. Pampuan mon selor iku. Ya jenenge masih tinggal Jumitan nih kok. Wah, no iki. Oh no. Apa nih ono? Rokok ya teh jauh pisan. Oh, sopo tuh jauh rokok. Nah, aku yo bondo tapi sing ini lah aku le. Pambek tekon di tersentran tok. Paten ono senter iki ulap kanjane iki. Nah ini kok teko. Ayo. Wancane wis lemut saya teko. Untung aku teko saiki lho kudu wayaku saiki. Iya no. Saiki iki kok wayahe awake dhewe tok lah karano. Ya wis kon mlebu kene wis sik. Tambah rame wis iki. Nyawa dhewe nambah aman. Kene bet lebu. Ya wis, Ngombe kene wis. Tambah aman lah ana barenge. kopi lagi. Kopi. Kena sing buka yo, ndi yo. Waduh kena wong blas rek. Ih. Wah, sopo ngantem iki rek.
Ini wis koyo cek aman nih Jan ya. Aman Jan. Oh, wayahe ngalih nang pos loro. Ayo. Ayo ngalih. Kita go aja. Tak ngombe kopi kok. Jok golek aman tok niki penak ya. Golek wae jogone awake dhewe aman tok lah. Pos 1 wis aman iki, kari aman pos loro tok. Enak. Iki anune iki bangune iki. Anu jukun jek. Iki lho. Pak Gemudono kursi kendaraan iki lho. Aduh, Oh, anjane. repot temen. Mang wis tak pengen melo kok. Melo ae. Oh, lak ngono ta. Wis, kene. Aku pengen ini. Loh. Wong ndi kabeh arek iki yo. Ya apa wis aman ah iki ne Jan, jaganamu iki. Aman gesek lek jalanku aman. Lek aman lek jagananku. Engko mang bengi yo. Tuh dak aku bengi PT ilang Jan, wong-wong iki. Ini gak tak gesek anjing Joko. Anjing Joko lek PT yo ilang. Oh, ini wis ngali wis jangan ambil turu ada bodoh. Hari lapor nang atasan lagi aman pos luru dan ngalih nang pos telu. Ini awak. Amannya untuk merinding. Rinding adem iku apa aja nih? Kan merinding ngono lho. Wis kami Allah. Apa? Tinjuk rokok maneh, tinjaluk rokok maneh. Opo jane no? Hantu. Dia nanti lah, dia mantu. Nanti jalur rokok jalur maneh. Opo iki? Oh, opo apaan nih? Burine. Burine. Kok kena ini? Oh, kena no. Kena opo ini? Burine apaan nih? Apa ngono?